berarti orang kepangan gomut ini di pangan itu tapi pangan pangan dari pangan pangan juga belum enak dari pangan orang kita di pangan beda pak aku kira-kira pasti pengen nikah bang pangan ya pangan bapak apa ini cerita ya sekarang pangan model itu langsung di pangan memang api ini bunderan angkut
Pranyata menawa dewa kuwi ora adil
Gusti kuwi pilih kasih lho nalaripun akeh negara madya padha kawulane saya suwe saya ngrembaka negarane saya adil saya makmur parandene beda ala negara Kocokro negara Kocokro iki kawulane saya suwe saya entek negarane ora malah makmur nanging malah saya bubrah kuwi ngono pratandha menawa dewa kuwi ora adil Gusti kuwi ora adil nggih parmatur nuwun kanthi kula namung abdi wonten sandhap panguwasa paduka kula dibadhe derek kemawon nanging menapa boten langkung prayogi nyuwun wawasan kalian kang dipun togok jer menika sampun dangu derek paduka tur nggih kalebet tiyang lawas nuwun ngono nggih nuwun iya togok kula wonten meneng dhewe tenagawu monggo penemumu piye kok umpamane aku bakal ngrangsang kayangan Suralaya kok menawi kula dipun dawuhi supados matur lah kula niki kan matur sing pripun tegese jalaran kabeh matur niku enten mermikale saged mawon kula niku matur betekipun paduka ingkang sinuwun menika wonten penggale menika saged mawon ning nggih wonten matur menika ingkang tulus medal saking perempuring manah kula lha kula niki kan matur sing pripun Toko wonten dawuh kowe matur apa anane aja mung nyenengake atiku nanging kowe ngomong sing tulus lahir batin saka atimu nggih namung matur nggih yo sadèrèngipun kula matur nuwun pangapunten mesti kemawon mangke kula menika mate geseh pemanggih kaliyan ingkang dipun penggalih paduka ingkang sinuwun nggih atur paduka badhe minggah kayangan kala mau ngendika dewa pilih kasih Gusti ora dirakaken iya to kok aten nggih pemanggih kula saemot kula boten enten Gusti kok boten adil niku boten enten malah Gusti menika maha samu kawisipun nah paduka kok ngendika nek Gusti boten adil niku boten adil enten nyatane kok akeh negara madya padha iki sing kawulane saya suwe saya ngrembaka negaraku kok beda karo liyane kok ora padha kok ah ngeten adil niku ora kudu padha ngoten adil niku boten tegah sami ra yo ndawono kalau adil niku ora kudu padha manut porsinya masing-masing ngeten oh, akan itu laganipun. Kula niku duwe anak loro lanang wedok. Lah nek adil niku padha, napa kudu anak kula niku kula tukoke sandangan lanang kabeh. Napa kudu sandangan wedok kabeh ra nggih, boten. Pengendang kali pengeco niku melake padha. Aten. Ning bayane kok beda. Aten lho, nek dono dalan ketoke bunyi padha ketoke. Adil tenan nek bengi iki ketoke. Niku pemanggih kula lah, ngaten nggih. Kene napa negari sanes-sanes niku saya dangu kok ibarate pertukulan saya ngrembaka ibarate kewan saya mergo saya kathah kawulanipun. Lah nek kocok niku boten telah pripun. Babi. Paduka ingkang sinuwun menika saben 5 dina sepisan dahar menungso kabeh ketiban ora digilir supados ngaturaken bulu bekti ingkang wujud menungso suwene-suwe wong kawula teng Kocokro niku do wedi bola desa-desa niku akeh sing gedhe desa do ngungsi timbang matine mati kodhok ngungsi teng negara liya niku kathah lho desa semua nah supaya Kocokro niku saged ngrembaka kados negari-negari sanes mereka upami lho iya piye upami anggenipun dahar menungso menika dipun itali ngoten pripun ora kok wis wiwit yen mula pancen daharanku kowe menungso yen diganti liyane awakku ora bisa kuat awakku ora bisa rusak aku mesti lemes jengkles coba pikiran kok harapannya
awake dhewe iki yo melu antri. Antri piye? Lah kamu nek kayane mung aku karo kowe dhewe ora suwe ora aku karo kowe sing dipangan nek. Yo ora boleh Pak. Pokoke yo tolak pangan rombongan. Lah nek kepepet. Kepepet aja omah nek mung kuwi nek. Yo kok didadak kuwi nek apa? Pak, wajibipun bener-bener pira? Oh, pripun niku pengapanu kemaripun nek kula kurang namung derek mawon kula menika namung saabdi. Iya, toko Wonten dawuh sing luya sing wis pernatan ing negara Ngepocokro pirang dina pisan aku kudu dahar menungso. gangsal dinten sepisan. 5 dina. Nggih, Umpamane iki tak ganti piye pernatane. dikatok pripun? Umpamane ora 5 dina tak ganti 3 dina ngono piye. Salah ora kuat. Iki sing mari kahanan istro deken mriki iki. Gawe pernatan ku kaya sing asik aja dirare-rare dadi muke wong isa ngoten lho. Gawe pernatan iki wong kampung. Gawe aturan anyar meneh. Gawe aturan anyar meneh ora ditake. Gawe aturan meneh. Aku cilik kaya kowe iki ayo dicek. Ngaten lho nek 5 dina belum 5 dina ngoten lho. Apa 5 tadi? dina. Nggih apa dilare? Dene kepepet-pepet pengen mangan. Golek sing kaya dijajah kok belum dipangan ngene. Kula padoke pripun? Enten aplikasi itu. Wong edan. Watu Gustine kok digolek aplikasi. Lah biasane kangge dolan niku. Padoke jarak terdekat. Kok dadi niki apa zakat labene bingung ah. Ogo Wonten dawuh dina iki kudune aku oleh pangan kok. nggih Kudune aku mangan daginge menungso. Kira-kira iki padukuan di sing ketiban ora kudu nyawisake menungso kanggo daharanku kok. Maka nek sange mertua nggih sange mertua nek manut catetan iki sing ketiban orang niku kadhe mangan manah bulan. Demange jenenge demang Idropo. Demang Idropo. Nggih. Nanging adat lumpia 3 dina sakurunge tak dahar menungso kuwi wis diaturake ana karsaku dilebokke ana pakunjaran. Ya dene nganti tekan dina iki durung ana kok. Lah menawa nek goleke pangan kapan yo ora angel oleh pangan dina iki. Wong katake dina iki ada dipangan dhewe dilak-dilak. Kadang kena iku lho, kena efisiensi andalan iku lho. Di anu mawon ah pripun prayogipun lampah ngaten mawon. Gawe prayogan dhisik ya kok. Nggih Pak. Pate Krodha Yaksa. Pate yo budak. Wonten ora iki do teko. Matane. Monggo kula dherekaken badhe tindak pundi nuwun. Arep nyang ndi? Lho. Boten perintah kok. Mereka ampun naskah. Nyuwun pangapunten kula keturun. Pate Krodha Yaksa Wonten timbalane kang adhawuh sinuwun kandhane Togog lawan Bilung dina iki. Ing kademangan manah hilang sing ketiban ora kudu wae pangan marang Slengsun. lajeng krasanipun paduka kados pundi? Pret lampet drukan ipo wadya bola negara Ngepocokro. Saiki ngepung ana ing manah hilang aja nganti ana wong manah hilang sing metu saka manah hilang. Rentoco dawuh timbalan sedawuh saking paduka bareng kula pamit pedal pasilan sinuwun teman-teman ugi kula tepan kula ndherekaken Gusti Pati enten mangawilan kok menawa nek Idropo lali lajeng kula eleke. Iya kok ora tansah bongo bocah lintang mlaku rambatan pundak budal dina iki. Nek paken dawuh pangetunipun ing kesuwun nggih lajeng dawuh sinuwun.
sunan tukantos wonten nagari Pagelangan. Tapi pisukan kula saged mibarekaken tangan dikalipun sipun Prabu Bapa Keparing ing tengah cuma yo dawuh semanten ugi kula mate panjenengan abdi pun Dendrawati Marga dawuh kabeh wadya basa negara Nitosaka wonten dawuh nampa dawuh sapa ingkang sedulur Prabu Bapa Jengsun Udul Marak menanging kadang manahilan kabeh wadya bala kudu helake manahilan kudu ditepuk aja nganti ana wadya manahilan sing metu saka kajurangan kabeh iya kabeh keparipun badhe nirapake wadya bala ingkang napa ora tansah tansah bayu budal dina iki nggih mati oke betul ati ikap yakin wadya bala kok sing kok akan jauh
Lemang kan layon kedalang memak makanan lo aduh bukan Prapno maratani Nggih, Nyai Dewi yang menjawab Nyai Dewi. Aku lelaki kecil pangarmu sing kantong nyukian. Dene bersama waktu kawan anak kumpul kelan nyingok omong mungkin malah sesuatu yang berparu malah anak nyukian. Nggih. Ingkang bakal menika panjenengan kaliyan ingkang putra menika kraos wonten mriki. Nggih saenten nggih Nyai Dewi. Saenten mawon wong pancen nggih wonten dusun nggih kados ngaten menika. Nggih Nyai Dewi. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kiranipun Nyai Dewi. Ora wonten kula Nyai malah kapol luwih-luwih. Aku ora bisa mikir upamane aku ora bisa ningok oh mana bilang dinunggu kebiutan bilang tua anak-anak nggih wong kula niki guru maosi dados tetuangganing para kawula wonten ing Manahilan. Kula niki sampun dituwake enten mriki. Mila saking menika menawi wonten tamu saking Jambi badhe nyipeng wonten mriki nggih. Kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahanipun Nyai Dewi. Ya, iki lagi kecil sing kangkung pombo-pombo pripun. Tak sawani wis kong dino kelungguan ikut dene kelawan takkan tanpa ini. Kulawan alang-alang makan yang beri tak sawan keluar tahu sajak lorokan senebut-nebut rasane yai sing pancen kuwi gerak bentuk sing kok pikir lopo morenga kandak lombok mengawati sarana-anak iki kabeh pengen panjang jalanan yang yai cuma susah wis ngopeke ora kepenak ya opo yo kabeh panjenengan aku mampang ngomong kene yai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu mboten wonten menapa-menapa lakang kula menika sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten kang padusunan. Mbok bilih saben dintenipun menika nggih wonten ewah-ewahan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limpah Nyai Dewi. Nyai Dewi wonten dawuh janjengan ngopo nang nenten lho Nyai Dewi. Nyi sepundi karo ngomong apa? Wis matur kula wontenipun kok itu ora kena. Tuh. Ora kena. Mikir apa-apa. Mung banyune ngene. Nuwun sewu Nyai Dewi. Kepiye Kyai? Panjenengan sampun kraos wonten mriki. Aku kerasa mata mana gila. Yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken Manahilan dumateng paduka kaliyan ingkang putra. Kyai. Pripun? Perhatian wae luwih cek kowe kondo paman pengen dipo paman jalanan. Para sepuh padha paling jago pripun. Yen wong jagongan ilmu luwih saka setengah dina sing mancing dadi pulau Kyai. Dadi aku nang kene wis salah
suatu itu dua dapat langkah ambil waktu keluar mana hilang dan poinnya itu kefokus dan ini kalau pangapunten mila kalau wau sampun matur kalian Paduka Nyai Dewi menawi Paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng Paduka kaliyan ingkang muga ngaten. Namung sadèrèngipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggawean Paduka Nyai Dewi. ya ora kaki kula kok kepingin ya Manahilan menika ke bawah keraton Ngeka Cakra. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka. Niku karemane mangsa dadi manungsa. Ngeten. Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyuwanaken asok bulbet wujudipun manungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kalian warga manahilan prayogi kula kalian warga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. apa yo ngono Nyai nggih leres menika leres kula sampun matur dhateng Ki Demang menika kula supados sampun ngurbanaken jiwa raganipun ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Iya. Jadi upamane kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan kowe iso ngaturake atur-atur kanggo Prabu Baka bakal layang tentrem ora masalah manahilan ini. Oke, nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Ngeka Cakra dados tedhanipun Sira Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kono dene kok ora kawan kepomo kang kumira terus pujuk-pujuk terus nyuwun mriki. Ini aku terus mantap sama pola aku juga ditanggung jawab mungkin awal-awal marah kabel kabisi angin ojo nyai gemang ojo anakmu gampang lawan tingkat di panah Prabu Baka aku yang hidup ya ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon aku among sapa arung dadi korban mangken aku sing dilukian moga kepada aku untuk sing kono nggih betul aku kudu kuat kuat longgo sampai urip aku aku waktu panai Prabu Baka aku pikir anak-anakku itu tak kembali ke hidup aku mau suami kecil kamu aku aku cantik banget aku baik tapi panai Prabu Baka aku kalau pekono perkulit tangan kau berjiwa setuju setuju kali dokuan oh
tak mau prabu joko hai kecil mungkin kenal kecil koi bintang prabu joko jokoผมเพื่อเป็นตัวของผมเองที่สุดสักสักจุด prabu joko hai paman berkat itu kota itu kawalan menetap koi pokoknya itu berkat kemana waktu diri untuk aku boleh itu kota anak-anak pokoknya itu aku berdoa bisa itu joko itu jokoแล้วก็aku kita itu orang sama aku ngomong kemarin bukan pulau yang aku somangan itu amke kalau ngawalin aku ojo tetap dipakai prabu aku baik tetap pakai prabu Joko sing dadi pangane Prabu Joko becik aku wae ora wae Joko iso makan lagi dasarmu malah kabeh Prabu Joko kalah pate di daerah tu sing gawe sae waktu ini kaya ratu kumpul aku lagi Prabu Joko kaya ratu sing ora biasa tetek opo-opo tuh ini Makara ini kalau tek tawaran urawan jajan negoro liyan. Kita macet ya kata tek mesti mati jajan negoro liyan. Wayang kaya aku buko tapi dulu aku tahu tahu buko. Tapi itu kayak orang kalau kira pernah negoro ketiga. Upamanya aku lagi pengkas kawan tamat Gondowono. Bos tak tek wong buko lo perintah ini kolong lakon pabrik sok. Loh, menjadi niki kok malah bingung niki wau sing dirembuk Eka Cakra sing dirembuk Prabu Joko bareng tangis-tangisan kok malah niki wau ngrembuk Ngastina ngrembuk Prabu ngrembuk perang barang niki wau janjane sampean niku sinten sampeyan sampean itu sinten jajane yo kiai persaksian yai jatulati iki lawan mari yo ngasine Tiwas kawali siwon Prabu Padu Dewono Dewa iki dhewe kumpi nang Joko dhewe duntah liwa kaya anak-anak tuwa Pandhawa. Aduh Sandewi. Nyai nunggu. Apa janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki gek iya apa dudu tibane padha panjenengan Dewi Kunti Kalibrata kanjeng kepono kiai niku putra panjenengan nggih anakku berarti putra panjenengan Raden Setyaki ya. Kok ora tau diomayan. Lho, saya putrane Dewi Kunti niku anakku ora kok mbak yo pun kok diwon iki sing paling gak sune Joko Keno.
sing bagus kae jenenge Pramati sing kembang kae pinten rawat panten. Lah, nggih Sang Dewi nggih. Ngaturaken gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan lan kula nyuwun pangapunten saderengipun menawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan mereka sesembahan kula. Malah aku sing njaluk ngapura suwene aku ngrepoti keluargamu. Boten ngrepoti, boten ngrepoti kula. Lila dawa lair terus ing batos Sang Dewi. Wis ana kesakuan saka anakku Broto sing mbok menawa iki apa dadi jalan labu sing Broto sing kanggo bebrayan aku arep dadi tameng wong manah dinten. Nggih, anakku bisa sembuh gandeng karo yen akeh Prabu Joko bakal sirna pedhut sing gawe iris kawula mak ekonomi kene kiai. Pun kula pun pitados ngoten. Kula pun pitados. Yen iki manah ilang mesti badhe pikantuk pitulungan saking ngersaning Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan ingkang putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Pun kula pasrah kaliyan paduka. Ya iku manyo Broto semo Lopo banjur karepmu direki besok kakek apa direki aku kalau makin pakai tuh dibutuh baik tak jauh bukan kau kasut akan biar makin Prabu Joko asing tak pakai karena orang itu toko ini
putra Kosengo pengasih Gusti Permati muga-muga kakangmu Brahmasena bisa ningkat karya Dina lan kedepaken kaya paduka kanthi Jai Demang Kula Sang Dewi perintah marang anakmu supaya ngrekake kabeh wong-wong padesan kabeh ngeseni karo Putra Kosengo nggih ngestakaken dawuh Sang Dewi nggih ngestakaken dawuh pun kula jagake mesti menangi Condong lawan wonten timbalan kang dawuh Sang Dewi Tuwa pangestu marang bapakmu ewan-ewan ngono lakoni lawan inggih Kanjeng Rama kula nyuwun pamit badhe nyawekaken para nem-neman monggo nglampahipun Raden Bratasena iya tak pangestu banyu ini pangestu marang kowe kabeh baik madya bolo kabeh nderekake ayo nyi kowe tak blonco ning pasar nyi syukuran Thank you.